Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tanpa mungkin jangan nak buat tenggelam pun.
luhur dados damar dados lampu tur wonten ingkang ngaring-aringi ngamal saya niku rupi nisbati wong lanang lan niku ngamal niku rupa wong lanang sing ganteng sing ngaring-aringi sing nyeneng-nyeneng ten dalam kubur niku antara lain kados median ingkang ngajekaken mau surat Tabarok surat Muluk Tabarok niku nek ajek niku menjing tengkang kubur dados rencang sing meremengaken dan niki muga-muga kita dipun kersakaken saged ngamalaken amin amin. Selajeng ingkang kaping kalih niku kang nomor setunggal akhirnya terus khatim niku remene namung remen ngamal sae. Terus ingkang nomor kalih amir ra'aitul khalqa yaqtaduna bi ahwa'ihim wa yubadiruna ila muradati anfusihim. Namun Mbah Yai ana niku jenenge si Sadik Mbah Yai sing nomor kalih kula niku nyawang dhateng menungsa niku kathah-kathahe kok niku manut dhateng hawa nafsune kathah-kathahe nderek mengikuti karo kekarepane nafsune dan niki kathah-kathahe kok ngoten piyambakipun nyawang dhateng menungsa lintu akeh-akeh kok ngoten nafsune pengin ngene ditekani ngene nafsune ngene ditekani ngene lha niki akhiripun piyambakipun angen-angen dhateng dawuhipun Allah wa amma man khofa maqama rabbih wa nahaha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata yal ma'wa. Wong sing wedi dhateng sumang wonten mersanipun Gusti Allah benjang wedine teng donya dhewe wedi aku sok nek suwane ngersani Gusti Allah piye iki ajrih lajeng piyambake pun nahan nafsune nahan kekarepane awake pengin bangkong manipun gak dikin bangkong awake isi pengin wis pokoke sing disenengi nafsu niku gak ditekani karo khatim lan gak ditekani wong sing iso ngono kuwi nahan nafsune conto kekarepane kesenengane nafsu begitu nggih kekarepane nafsu niku lak rono-rono ngoten niku lan niku nek sing ora oleh ngono napa niku jenenge si dilakoni ngoten Masya Allah sehingga musah niliyane enten apa enten enten ini itu penelitian istri ini aku yang menangis aduh ini bujuku ini ya gak apa-apa di sini ngomong ini kali nangis buatan kumpat ya itu anak ngerti ngotong-ngotong itu cerita kata betul-betul kita akhir yang isinya yang lanang niku nekani kekarepane nafsu ya ngerti ngotong kumpat ya itu anak itu terpian aku ngereh-ngereh gila aku tapi yang ten rencangi pun dan canding itu yang ten tiang yang ten tiang aku saiki ya sabar akeh wong sing duwe sing ki akeh apa ta sing enten sing paham enten sing mboten mboten kula pahamake iki mboten lha mboten lha niku yo jaman kudune sabar lho perlu napa sing lanang niku ngumbar nafsune sak karepe dipun los lha niki mboten nahan nafsu lha iki disundi jenenge nek ten Al-Qur'an sapa wonge wedi mbiyang nek nang ngersanipun Gusti Allah piye akhire piyambake pun nafsune ditahan sing ora dolehi karo agama
Ya mboten dipun lampahi inna jannata hiyal ma'wa. Niku njing panggonanipun swarga. Yang narkotan dulu ajrih dateng Allah. Ajrih lampahi yang berpun lampahi perintah-perintah Allah. Medoi larangan-laranganipun Allah. Nafsune dipun cegah singgoten dipun ridani kali Allah. Boten dipun lakoni wanahan nafsa anil hawa. Disundi fa innal jannata hiyal ma'wa. Niku panggonanipun benjang wonten ing swarga. Sarehne enten ayat ingkang muni wonten. Ayat ulun niku nang sapa wonge ajrih dhateng Gusti Allah. Lan pambae saged nahan nafsune conto kekarepane nafsu sing elek. Mongko calone manggone ana ing swarga. Iki ayat Al-Qur'an. Uninipun wonten selajeng wasaya kontu Annal Qur'ana hakun Yai Khatim Anu Mbah Yai ngomong ten Mbah Yai si saking wa yakin nek Qur'an iku hak yakin nek Qur'an iku saestu temen leres ngoten ya akhiripun fahadartu lafi-lafi nafsi Wata samartu mujahadatia wa manfiha anhawaha hatta retanggot di ta'atillahi subhanahu wa ta'ala wa qadar. Kajeng Mbah Yai sakit. Uwa sajeng agi-agi nulayani kekarepanipun nafsu kula. Lan kula cancut merangi dateng nafsu kula. Lan negah dateng nafsu kula. Mboten kula los dateng kasenengane nafsu mboten. Sehingga kawontenan nafsu kula niku saged terlatih. Saestu saged terlatih tapi bisa asli mboten. Kados sini nggih sing sedhik sing pun kula alami. Wong seneng mangan niku lak meh sedaya nggih napa nggih. Seneng mangan enak niku meh sedaya. Tapi nek dipun paksa, enggak sekedik dipaksa, dani-dani dia sakit terlatih. Mungkin ya, sakit terlatih. Pemangan gak enak itu boleh ya. Pemangan gak enak itu dani-dani sakit terlatih. Kalau pikir-pikir iya ya. Dan itu siang dia. Buatan kono latih, buatan kono sakit, buatan enten nih. Mungkin. Mangan seperti ngoten wis lawe wis ngoten iku sambel-sambel tok ngoten terus rawat sing mangkelo pangkat kadang kula nek rawat wis ya niku biasane wong mangan telo nggih 41 hari telo tok telo pas pene tapi kok panas ngoten niku terus mangan telo rambak niku ya 41 hari telo rambak itu boten panas tapi lemes telo sambak niku nek sing tenawak benak mangan gathok semerep gathok piye niku mangan gathok niku ten sekeco ten badan niku terus diwateh ngoten iki kon mangan gak enak dangu-dangu nggih terwateh ngoten terus dangu terus nggih butuhaken mongso dangu. Ngoten niku sekitar 6 tahun. Sekitar 6 tahun kemudian ngoten niku. Nah, sekitar 6 tahun. Tapi sekitar berarti nek dipun latih dangu-dangu nggih terlatih. Dan iki niku sing ngoten iki nurote ngoten hatta retambut lito antila. Dua kawon tuwa nafsu niku saged terlatih dateng ngakoni taat Gusti Allah. Jadi leres ngoten ya. Memang saya ini kula itu belajar pengen iso sholat jamaah. Nah, lalu sekawan. Untuk sekawan itu nonton itu ngelatih awake bareng-bareng dan sakit ngelakoni sholat jamaah.
Mungkin nego namun satu t namun tiga tahun mungkin yang mungkin satu terlatih ya. Oh, juga konco plus tunggal niku rono penggawian niku jadi buruh Cina kawitan niku. Dados buruh niku Cina tukang supir Cina. Sing piambak pun dados supir truk sing di digawa koperan. Ngomong itu satu. Jadi supir Cina niku lek semong rono ning pondok niku sing bareng kula sholat jamaah. Lima waktu tiga tahun bareng-bareng akhirnya besok diambil tentang koma ya belum, karena kasih fakir dan itu terus jadi buruh Cina jadi supir dan itu setiap waktu diambil pun saya kejamaan padahal supirnya di Cina, setiap waktu itu utang ketinggi terus mandek pajus jamaah. Kalau gede-gede gak bisa ini sakit ngoten dulu yang mereka ini kan ngoten ini kan buatan kurun sholat jamak ini buatan kurun ngoten tadi sholat setiap waktu mandek pada jamak jamak oh berarti itu awa'e sampun terlatih karena ini kan ngoten dan ini bosok si khatim ini kan ngoten promosi lumrai awak menungso niku metuk ne kekarepane atine terus kawonten pun fatin niki mboten wonten wonten ayat niku dan ayat fa amma man khofa maqama rabbih wa nahan nafsa anil hawa fa innal jannata hiyal maqwa niki akhire terus yang enggak itu awati ini tu nafsu ni dipun cegah contoh kekarepane pengen mangan iwak mboten tidak mangan iwak habis lari-lari sing rowot iwak mboten rowot itu gak patah lari rowot dulu mangane gak oleh mangan sinopo nah sego putih itu sakliane sego putih mangan iwak mboten oleh termasuk golongan iwak telur mboten oleh susu ya termasuk golongan itu makhoro jamin mboten mboten oleh 41 hari mboten itu dangu-dangu ya satu terlatih tapi biasane nek ngarep niku enten ujiane terus menyat kenteng-kenteng merawat untuk telung dino ya kok wong tuwane teko ya gawa ayam bakar solo. Wah niki sing gak karo-karuan iki. Niku ujiane lari ingkang siri ambuan ngoten niku. Sampun. Terus nomor kalih khatim mboten ngumbar nafsune. Bahkan nglatih nafsune faedah sing kaping kalih ngoten. Nglatih nafsu neng mengatih awake datang melampai pesanan. Si nomor tiga al-fa'idah as-salisah faedah yang kaping tiga amni ro'i tukul lawakidin menangasi yas'afi jantu kukomik dunia sumayun sikuhu obibon yadahu alaihi anu mbah yai sakit itu lalu si ngucap niki kantin Kulon itu semerep setiap menungso itu usaha nyambut damel dengan keras usaha keras nyambut damel numpuk ini duit saitik-saitik kutami dunia dan itu remukannya dunia dikasih duit saitik-saitik dikumpul lagi untuk saitik dikumpul lagi musuh pun sekumpul lagi apa sumayum situ mulai diketer sing mesine wajib ngetokne si zakat mboten dipun zakati ngoten iki karepe niku ngoten cuma yen siku kopi ban ya kan ana itu dicolok ta mawon bondo sing wis akeh niku dijaluk anake ora oleh nek sino pun iku digawe amal jariah ya ora oleh kata-kata ngoten iku mbah yai iki jarine kan kan
Akhirnya pun kulon itu amanahan. Jadi katin kata amanah tufi kaulihi ta'ala. Lajeng kulon menangan Mbak Yai. Dawi pun Allah ma'indakum yang fadiyya ma'indallahi ba'da. Di ayat Quran kundur dunia sing ono sanding sampian kabeh iku calon entek ngeten kundur dunia sing sanding ira kabeh calone entek wong sugih sugihe kaya apa tak jek ning sandinge wong sing sugih niku tapi nek wong sing sugih niku banjur wafat berarti diarani bondone niki kan entek muga bondone malih nemune ahli waris niki. Nah wong sing sugih ora digawe apa-apa blas ngamal apik mboten sedekah mboten rambut dalan dandani sidah lan mboten sampun napa-napa mboten mung cekel tok. Wis pundi ketoke ning donya sugih tapi ten akhirat melarat. Mereka sing nopo niku jenis sing iso mancur ganjaran iku niku bondo dunya sing nalika piyambak iku ning dunya terus niku bondo dunya ne sebagian digawe ngamal sae lan niku sing calone mancur ganjarane nanti niku semua niku diangen-angen kali sehat hatim niki wa ma indallahi dak. Acen bondo dunya sing ngersane Gusti Allah. Bondo dunya sing piyambakipun tansah gesang terus dunya niki digawe ngamal sae. Mbok digawe pondok, gawe madrasah, digawe jalan besar, digawe lintu-lintu, gawe sedekah lan liyane. Kuwi padha karo nyimpen bondo dunya wonten ngersane Gusti Allah. Niku bab niku langgeng. Ganjaran pun terus mancur. Akhirnya sarah misi katin yang retos ayat Al-Quran Agus Ngatan itu fakta pada jahat umat suri nadun ya ilah-ilah lajun mengamun ya Mbak Yai penghasilan-penghasilan ingkang kula kasilaken itu selajun kula susrahaken adane kados ridhone Gusti Allah. Papa roktuhu banyak masakin dikek-kekne wong miskin tapi mboten sedaya mboten oleh kali Kanjeng Nabi duit sak miliar dikekne wong kuwatir yang mboten randi apa-apa belas mboten asa sing mulai namun Sayyidina Abu Bakar Gusti Allah harta bendane dipasrahake dhateng Kanjeng Nabi kanggo ngrawuh agama. Sayyidina Umar derek karepe derek kados dene si Sayyidina Abu Bakar Kanjeng Nabi ojo gak pantapmu ngoten separo wae niku. Lah terus nek wong umum ngeten iki diatur ngoten diatur terus undi tentang dene anggone suwe ana ku syariat niku diwajibake ngedalake zakat dan itu napa. Akhiripun wong-wong katin iki sugih. Katin iki wong-wong sugih niku ngoten nggih. Santri tapi wong sugih. Nanti kala pagi karo Gusti Allah digawe sugih. Penghasilan-penghasilan iki pun tasarupake. Pun pesaenan ngene pake miskin lan lintu-lintu sehingga wonten ing sikih niku dipun ucapake ya abi hidatada adiyan fil karam wa man yushabi'a fahu fama dolam wa man yushabi'a fahu fama dolam itu ngatan ini syair ngatan Pak Adi Adi ini anaknya Pak Hatim. Pak Hatim ini duwe anak jenenge Adi. Pak Adi ini lakune nderek bapake ing dalem lomone di Adi kada Adi fil karom ing dalem lomone dane di Adi kada Adi fil karom Pak Adi lakune
sifat-sifat derek nabawi perupane pak sakin laku ingin akan kiri karom yang dalam lomone wahan yusang dihadapi pamadulang sopohone anak kok nerokne laku nebapake terus lumayan tapi keampuannya ya cik bangganggu bapake kalah sudi oleh mangan dulu dan itu macam pun dan ini ngawon ini pun si ngawon itu jenisi kasi itu angin-angin ngawon ngawon menyesal umum dipokok ngawon nyahit bawi keras dikumpuk nih tapi biasanya kumpuk nih kuwis gak dikasah rupa itu belas akhir pun yang gak ikun disini semerup si ngawon itu dahulu maing gakum yang satya maing yang maigat terus penghasilan-penghasilan maksud penghasilan-penghasilan kunci hakim ini dipun damel kesayangan dipun penghasakin-penghasakin tujuannya liyaku ngaduh roni imbang wa ta'ala tujuan kulo mbah yai asal kulo si penghasilan kulo-kulo tangsaru paket kulo suka ke tiang-tiang damel nama saya ini tujuan kulo itu kulo damel simpenan kondo sing kula simpen niku inangga bijang kangge sipundhut buahipun wonten ngersanipun Gusti Allah rupane ganjaran niku sing nomor 3 ngoten jati ingkang nomor sekawan alfa ijah ar-rabi'ah amir ra'aitu ba'dal khalqi dunna syarofahu wa izzahu di kasrati akwam wa asyair tantarro bihim yang nomor tiga nomor sekarang mungkin mbah yai si cakit lo ningali makhluk ningali menungso niku kata-kata yang duwe penyono mulia niku wong sing mulia niku wong sing kata kaumu katah pengikuti katah konco-konco ini lalu yang berpun mulai konco sing akeh mulai pengikut sing akeh jadi ini wong sing di pengikut akeh di konco sing akeh ini wong sing mulia sebagian enten kan gadah penyonongnya pengikut dan sebagian wajah amat ngakori anahi kisar wati ambar maka seperti Allah sebagian tiang berkenyataan sehingga ini mulia ini ya wong sing duwite wakil bunda dunia ini wakil anak ini wakil ajarin itu dan wong sing mulia bunda dunia wakil anak ini wakil nanti anak ini wulung puluh wakil ini wakil wong mulia. Nah, anak sendiri penyonong ngoten itu tahtahari dia bajur piyambak itu sombong krono bondone akeh anak ea akeh wahasibah ba'dun asyarota wal izaki wasbi amwalinas wajul mihim wasabti dimakhim dan enten cak grup menungso sendiri penyonong dewe sih angen-angen wah mulia iku wong sing iso ngerebut bondone wong liya ora ente sing ngoten wong mulia iku wong sing iso ngerebut bondone wong liya iso mateni wong liya dadi pembegal jalan wah nek iso ngono wah iku termasuk wong sing mulia pendapat ngoten iku enten nggih. Enten wong sing ngoten iku pendapat dan iku kudu gadah mbak tapi pedih pengen dadi wong sing ngoten sugih ngoten lan iki tuh nyolong mas iku cerita ngoten nyolong mas liwat napa sorote dimar dan iki nyolong mas ning mesti toko liwat sorote dimar mesok pun hasil tidak ini orang sudah jadi sikih susu yang tak malu nyolong nih tak malu hari ini ngotong oh nah enteng sing ngotong itu wong sing mulia itu ya wong sing mateni wong liya ngalah ni wong liya
Selain itu, kami di Anton Sungit Mulung Ngosen. Akhirnya pun, Pak Takodat, Pak Ibatun, sebagai milen Tensing Eden, Anahu, Ki Pelafirmal, Wa Israfihi, Watak Dihirihi. Anton Sungit itu dua sungai, penyonongnya dan penganggupan, Wong Sing Mulia itu, Wong Sing Mulia yang baik pun iso ambur-amburan. Wah, Kang Warung, terus yang warung begitu aja, anak orang yang warung tentu dari singapet, aduh, ini tuh tebas kabeh ini, anak si motor ini tuh tebas ini tuh kabeh jajan ini tuh tebas kabeh ini, pada anak orang dia singapet situ, wah, biasanya si orang dia ya umum so kesindir tuh ini tuh, mewakili tukaran, motor itu enten siang tapi itu, dan jadi ini sih, orang si orang dia tuh orang si so, masya Allah. Mecah-mecah bunda singangkeh itu dan mekalah duit bencana wah, gak karu-karuan ya, ini anak sendiri pendapat ngoten jari nekatin ini akhirnya wata'an mati hikolihi ta'ala inna akramakum indallahi astagfirullahaladzim lajeng kula angen-angen mbak yai dan angen-angen wonten dawuhipun Gusti Allah ta'ala wong sing luwih mulya mungguhipun Gusti Allah inggih kanthi yang ingkang langkung ajrih dhateng Gusti Allah buh wong lanang mungguh wong wadon mungguh penggaweane ketoke asor utamane tandur matun macul ngarit ketoke ngoten niku tapi piyambakipun niku saestu ajrih dhateng Gusti Allah melakoni perintah-perintah Gusti Allah medhoi larangan-larangan Allah niku wong sing luwih mulya mungguhipun Gusti Allah akhire basa badanipun wonten ayat kados ngoten niku fahtartu at-taqwa wa taqattu an-Qur'ana haqqun shadiqun wabunuhum wahisbanuhum kuluha batilun za'ilun akhirpun Mbah Yai kula milih takwa Allah milih ajir dateng Allah kula milih ngelakoni perintah-perintah Gusti Allah karena diri larangan-larangan pun Gusti Allah dan kula milih akan milih Quran itu saestu bener saestu terus terus penyonone pun tiang-tiang sempurna-sempurna itu wau wong sing dere mulya ki wong sing iso mateni wong liya sing utawa sing bondone sing akeh utawa sing mulih sing mulya iki wong sing kanca-kancane akeh niku kabeh mboten leres terus niku kabeh niku mboten leres sing leres wong sing mulya niku tiyang ingkang ajrih dhateng Gusti Allah thank you terus sing nomor sekawan sing nomor gansal al-fa'idatul khomisah ami ro'aitun nasa yahunmu ba'duhum ba'dah wayaltabu ba'duhum ba'dah amin bang ya dan ini nyawang-nyawang menungso itu kata sebagian maiduriko amaidurbi angrasani bi iya ngene dirasani mungguh apa-apa jenenge si coro siyen petanget nih karo ngerasani wong liya ngoten itu tidak nih wong rasan-rasan itu kawat jatuh dari kami nakasat jadi timbulnya karena berengki wong si rasan-rasan ini timbulnya karena berengki inilah nikah ini biasa dipeliti-peliti saat itu tidak ini krono berhenti yang berhenti dengan apa? Filmali kadangkala oleh tidak dirasani berhenti urusan harta benda wajahi berhenti karena pangkat ngomong sisi nopon itu jenis itu presiden wah kaya presiden yang lain itu alah sampai krono kalah dari itu. Saya ingin menolong ini,
ngapun itu dipun rasani gak karu-karuan dikronnya apa itu sungguh itu derajat dulur nah, enten sungguh ngapun itu wang ilmi wang indahnya ini banyak sungguhnya sih diambil pun rapatnya dunia ini wang sungguhnya ini di wah di lok-lok ini gak karu-karuan raiso namanya wapeh ngambut dari raiso sopiyya uripe ngapun ngapun baik 15 tahun, 17 tahun gak belajar nyambut gawe sik bojone tetapane diampar. Ngoten niku. Oh, sang rehne akeh akeh tiyang-tiyang ingkang sumodo maido-maido tiyang lintu niku akeh-akeh krana dengki akhire tata amal iki kalih taala. Sajeng kula kasih angen-angen dari pun Gusti Allah Ta'ala nah mukosan nabainahun ma'isyatahun bilhayati dunia ini pun Gusti Allah insun Gusti Allah umbagi antarane menungso ing pengupo jiwane menungso bagi sinopo rizkine menungso ini sing bagi Gusti Allah nah ini urip nang dunia itu sing ngedung Gusti Allah. Carane lan iku jarane kabeh mboten becik. Iku pancen sing ngedung Gusti Allah miturut ayat Al-Qur'an iki. Carane kabeh niku sing ngedung Gusti Allah iku sugih. Iki gak patek sugih. Iku mlarat. Panji karo Gusti Allah dikersakake ngoten niku sedaya enten hikmahipun. Kam abilin untuk abdi kawitian misalnya subhanaman wa do'al asyama wa di'aha wa farrokol izza wa tablilatab riqokam aqilin ayat madahibuhu wa jahilin talqohu marzu tohadalladhi tarokal alhama khairatan wa sayyara aliman nifri razin diko Masya Allah kata-kata ini subhana coro lari sekolah itu sifat aji Masya Allah Gusti Allah dan ingkang nyalah dateng sedaya perkara sedaya makhlukipun dipun sangat wonten tempatipun piyambak ingkang sesuai kalian makhluk kalawani menawi farrokal izza lan nedhum-nedhum mulya watabila lan nedhum-nedhum asor iki didadekne mulya iki didadekne asor iki didadekne sujud iki didadekne orang sujud ingkang ngresakaken Gusti Allah sarane sinten kam akilin ayat mandahibuhu enteng tapi bukan sedaya kadang kalau enteng dan itu Masya Allah winter gak karu-karuan winter kalau ini pondok jam winter banget tapi uripe niku sengkek ngoten niku enteng ngoten jadi ini si Irniku wajahilin tau kau marzuk emang gak enten wong goblok gak karu-karuan ya. Tapi kok suge itu enten jadi sing marahin dadek ini si suge itu orang ilmu sing dadek ini si nopon itu suge itu buatan ngelmu buatan balik suge lan buatan suge itu sing resaake Gusti Allah wong bodoh gak karu-karuan ini gila. Lah kok iso sugih mlebu kan itu enten hitung-hitung gak iso hitung-hitung mboten saged tapi sawahe Masya Allah ratusan hektar kok yo iso ngoten ning sapi ya iso manak loro sangke digawe sing sugih karo Gusti Allah niku kabeh niku sing ngresakaken Gusti Allah. Jadi, nek iso balik ning ngoten niku, iki mangke nggih.
masalah napa niku iri hati napa niku dengki-dengki niku mangke badhe ical. Pramila saking menika sarene kabeh niku sing nyaleh Gusti Allah. Hadzalah ditarokal awama kairota. Niki nek mboten dipun angen-angen saestu nek panci sing gawe niku Gusti Allah, Gusti Allah iki mungkin disalah kene gawe sugih, gawe gak sugih, nek gak dibalekne nggone Gusti Allah kabeh wong sing gak dilembalekne niku kadang kala temen-temen pikirane akhire dadi wong kafir zindik. Padahal Nabi tarokan agama kairota. Anak-anak ini bingung, kayak piye to. Nah ini kayak ngene wong S3 setengah wisan. Kok golek rezeki ae kok wangel. Buruh ning ngene sing toko lho gak dan gak ning diterima-terima. Gak ngoten iku lho. Piye to iki piye? Gusti Allah iki piye? Rumah akhire maido Gusti Allah. Lah nek terus atine kayak ngoten iki maido ngene Gusti Allah. Narani Gusti Allah sing boten sinapa boten ngadil wong sing narani Gusti Allah boten ngadil niku diarani wong kafir zindik pasai yaro aliman zindik mikhira zindiko sampun iku sing ngoten pun kula sih terusaken kita kasih setinggal napa pundi terus kawontenanipun si Khatim niki sarene ngertos dalipun Gusti Allah kabeh niku bagi rizkinipun bab urusan pangkat ngelmu bondo dunya niku nggih sembagi Gusti Allah. Akhire fa'alimtu annal qismata kanat minallahi ta'ala fil azali. Sak menak ngoten niki kula ngertos bilih andum Gusti niku sing andum Gusti Allah awit sangka zaman azali niku sampun ngoten. Banjur fama kasabtu akaden waraditu bi ismatillah taala lajeng Gusti anu kula nggayahi lajeng pun boten drengki dhateng sinten kemawon boten lan niku pancen sing andum Gusti Allah. Yang kula ridho kalian panjumanipun Gusti Allah. Niki pematuripun Khatim dateng Mbak Yai Satik. Niki kang nomor gangsa. Niki dari pukul niki ceritanipun Mbak Yai Khatim. Nopo niki ulolan panjenengan sedaya waket ngambil inti sarinipun. Amin. Ya Rabbal Alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Al-Fatihah. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih ma sya'nana kullaha wa la taqilna ila anfusina tarfata ainin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslih ma sya'nana kullaha wa la taqilna ila anfusina tarfata ainin ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghis aslifna sya'nana kullaha wa la taqilna ila anfusina tarfata ainin. Allahumma ij'alna jayyidain. Allahumma la tahdhana yawmal qiyamah. Allahumma waffiqna lil khair. Allahumma waffiqna lil khair. Allahumma waffiqna lil khair. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.